Oh. Lur. Waduh, story mana rek? Wes. Suwe kang gawe iki. Ayo dengaran kan. Wah, kedolak monggo. Monggo. Ono badut rek, lho badute menghibur. Libur. Lho iki lho. Lho. Iki wiritan dhisik kate mangan iki. Enak. Yo. Mantap. Ngomong-ngomong. Munga-munga. Munga-munga aduh. Keweger temune. Disebut. Brum, ayo nama mau. Lho iki. Mulai video tambah dan bukan penyelam tempe. Mau penyelam tempe. Hmm. Waduh, enak temen. Main wak. Iya, duduk kuape. Mesok berok ngomong. Panas. Kabeh panas kabeh. Panas kabeh.